Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran ayat 194. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tuhzina yaumal qiyamah. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tuhzina yaumal qiyamah. Innaka la tuhliful mi'ad. Innaka tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dzakarin aw unsa. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dzakarin aw unsa. Ba'dukum min ba'd. Ba'dukum min ba'd. Falladzina hajaru wa uhriju min diyarihim wa udu fi sabili. Walladzina hajaru wa ukhrijuu min diyarihim wa ukhrijuu fi sabili. Wa udu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Wa ukhrijuu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna
dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Rabbana pangeran kula wa atina lan mugi paring panjenengan ing kula ma wa'atana barang kang janji panjenengan ing kula. Wa'ata iku janji, ma wa'atana barang kang janji panjenengan ing kita ala rusulika ing atase pira-pira rasul panjenengan. Wala tuzina lan ampun ngasoraken panjenengan ing kula, ngasorake menghinakan, ngasorake panjenengan yaumul qiyamah tunggale man tudkhilin nar faqat ahzaitah walatu zina lan ampun ngasaraken panjenengan ing kula yaumul qiyamah besok ing dalem dina kiamat. Innaka astune panjenengan iku la tuhlifu asal katae khalafa nulayani ikhtilaf domir anta la tuhlifu ora nulayani panjenengan almi ada ing janji janji nulayani janji. Jadi nutupno dongane sing sadurunge, ya Allah kula sampun beriman nalikane diundang supaya beriman, jenengan ngapura kula, sampean lebur kaelekan kula, jenengan wafataken kula beserta wong-wong kang sae. Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tuzina yamal qiyamah. Jenengan paring dumateng kula napa ingkang sampun janji panjenengan ing atase para rasul lan sampun ngasaraken panjenengan ing kula ing dalem dina kiamat. Innaka la tuhliful mi'at, sak temene panjenengan iku zat kang ora nulayani janji. Jadi ngene ya, Nabi lek tangi dalu, dhewe sampean tangi dalu jam pira? Jam 3. Laren dibuka. Laren dikepuk. Dadi Nabi ku lek turu sore-sore perlune kok iso tangi. Ora kok sore ngobrol, jagongan, janduman sampai jam 12 kae turu. Wae cangi gak isa, wae melek gak isa. Mergo apa? Jadwale dirusak, wae jadwale turu digawe melek, wae melek digawe turu. Lah nek apa? Jadwale sampean rusak, awake sampean ya rusak.
Mergo lever, Jantung. organ hati iku iso kerja nek wong itu Turu. lah nek sampean gak turu-turu lever gak kerja. Lah fungsine lever menyaring racune darah. Lah nek sampean gak turu-turu darah sampean tetep beracun. Mulane nek esuk awak lara kabeh ngajak turu maneh akhirnya dicatangi angel abot. Mergo apa? Jadwal iki rusak, akhirnya ngerusak awak. Lah Nabi sore wis mapan turu. Perune bengi isa tangi turu dungane jadi mari donga diusap ngilangi ngantuk Wudu. terus Wudu. maca 10 ayat terakhir surat Ali Imran. Wis hafal? Ya hafal no. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna wa qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Tak terusin sampai terakhir. Ya ayyuhalladzina amanu biru wasabiru warabitu wattaqwa la'allakum tuflihun. Maca 10 ayat terakhir dari surat Ali Imran. Nah, sing eru iki Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu nginep nanggone Nabi. Waktu itu Nabi turu di omahe sapa? Maimunah. Maimunah itu bibi Dewi. Jadi apa Abbas? Jadi Abdullah bin Abbas iku nginep nanggone Nabi supaya eruh ya apa salate Nabi. Nabi salat mari salat Isya akhir wis gak ana wong di masjid saliyane aku. Terus Abdullah bin Abbas nginep nanggone Nabi turu bareng karo bojone ning gone ambone bantal. Dawane bantal. Bin Abbas turu ndek ambone bantal. Dadi bantal telu, bantal situ digawe turu wong loro. Ibnu Abbas turu ndek gone ambone bantal. Terus bengi Nabi tangi terus wudu. Ibnu Abbas melok wudu. Terus Nabi salat. Ibnu Abbas makmum tapi ndek gone posisi ndek kiri. Akhirnya karena Nabi dijewewer dipindah nang tengen. Dadi nek sampean salat jamaah wong loro, makmume ku ndek gone arah tengen balik kiwa. Mari Nabi salat rakaataini summa rakaataini summa rakaataini summa rakaataini summa rakaataini summa rakaataini summa autira. Dadi Nabi salat 2 rakaat. Mari Nabi
witir. Nek jamaah Nabi ku salate rong rakaat. Bae meneh-meneh sampean dadi imame tarawih. Lek jamaah rong rakaat. Lek salat ijen terserah petang rakaat gak apa-apa. Witire siji utawa telu utawa 5. Lah misale sampean witir 5 sekali salam lungguhe rakaat keempat iku lungguh karo rakaat terakhir iku baru lunggune 3 rakaat lungguhe terakhir tok pisan. Nek 7 rakaat ya ngono. Misale 7 rakaat sekali salam. Nek wis oleh 6 rakaat ke-6 lunggu. Rakaat ke-7 lunggu terus salam. Ku aturane ngono. Lah nek jamaah Nabi nyontono 2 rakaat. Nek Nabi salat ijen kadang-kadang petang rakaat pertama luwih dawa tinimbang rakaat kedua luwih dawa tinimbang rakaat ketiga luwih dawa tinimbang rakaat keempat. Jadi sing awal dawa terus tambah ndek. Jadi mari maca 10 ayat terakhir surat Ali Imran. Terus Nabi wudu. Ibnu Abbas kepingin ero kaya apa sih salate Nabi ku? Nabi apa jenenge ku? Dadi sinau kaya apa salate Nabi. Lah nalikane nginep nggone Aisyah Nabi ku pamit nang gone sing wedok. Dadi bengi-bengi tangi. Padahal kulite Nabi karo kulite Aisyah iku wis nemplek. Karepe gak gelem ditinggal. Akhire Nabi pamit, aku tak ketemu pangeran. Salat dalu. Lah Aisyah terangno Nabi nek salat iku petang rakaat aja mbok takoni dawane lan apike salate. Lah Isa iku sembojo ning ngarepe tempat sujud. Nek kate sujud Nabi ku nyekel sikile Aisyah, sikile ditarik. Terus sujud. Nek Nabi wis ngadeg sikile selonjor maneh. Dadi ro Nabi ku sujud. Tangane demek maneh diseret, akhire sujud. Dadi ro Aisyah iku kaya apa salate Nabi. Lah dungane iki mah Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika. Ya Allah jenengan paringi kula napa ingkang sampun jenengan janjiaken dumateng para rasul. Sapa sing amal salih bakal diganjar. Walatu zina yaumal kiamat pun ngasaraken panjenengan kula ing dina kiamat. Lah supaya gak hina dekane hari kiamat kudu ana SK apa? Syarat dan ketentuan berlaku. Lah sampean memenuhi syarat apa enggak? Sampean memenuhi ketentuan apa enggak? Lah nek kepingin ora susah ndekane sisi Allah. Syarat dan ketentuan berlaku. Ya apa salate? Sregep apa enggak? Sregep. Betul, alhamdulillah. Telat apa enggak? Betul.
Masa 5 waktu gak tahu dah oleh sop siji. Guru dewi mesti nambah siji, nambah loro. Masbuk. Lah Nabi dawuh, sapa sing biasae telat, sembarange telat. Bisnis telat, karir telat, mlebu swarga telat, metu tekan neraka telat. Iki karangan ya. Dekorin neraka wis suwi diobong sampai pereng. Terus diparani wong gak lanang ganteng. Ayo, lho sapa sampeyan lho? Aku ak salatmu biyen. Lah apa? Ya ayo mentas tekan neraka. Lah cek telate sampean nyusul aku. Sampeyan iki sapa? Lah aku lak salat sampean biyen. Lah cek telat lah sampean biasa lak telat sih. Iya. Sama aja cek telat. Sampai kapan dirubah? Oh, maile cedek karo masjid. Mosok kalah karo Undang Marsi. Durunge subuh wis tentu kene. Lah sampean tok gare masjid lho gak teko sian. Oh kadang tutup masjid iku kate subuh iku mudhun mae. Piye sih wong kate subuh kok mudhun? Mlaku metu lho. Piye sih? Tepak adzan malah metu teko masjid. Nah. Nek kepingin ora susah dhewe dina kiamat sesuai janjine Allah ya tetepi janjine Allah. Innaka la tuliful mi'at. Allah ora bakal nulayani janji. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Coba tulis. Falanuh iyannahu khayatan thayyibah. Janjine Allah ngono. Sapa wong sing iman min dzakarin aw unsa lanang ta wedok wa huwa mukmin dalam keadaan beriman, gelem amal salih, Allah akan memberikan kehidupan yang baik di dunia maupun di akhirat. Allah ora bakal nulayani janji dari sampean ya apa? Mergo apa? Allah ya netepi janji nek sampean ya netepi janji. Janjine apa? Ibadah. Lah nek sampean ibadah meni-meni apa nagih janji. Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sehari. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Orang tua Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bika min fadlika fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.